kasih Genduk Ardia Diwang Probowati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera bagi kita semua. Mudah-mudahan Tuhan Yang Maha Esa, Gusti Allah Subhanahu wa taala, tetap memberi keselamatan, kesehatan jiwa raga, panjang umur dan lancar rezeki. Ini dalam acara kurang kompak. Ini dalam acara Obamas, obrolan bareng masyarakat. Jadi Pak polisinya sudah pernah hadir. Terus kemarin sesepuh sing napa tentang keris, tentang kekebalan tubuh sudah, dilat geni sudah. Sekarang siapa yang kita tampilkan? Siapa yang kita tampilnya? Ya, iki seorang yang apa ujine punya keunggulan yang sangat. Apa kuwi tukang reparasi sepeda? Tukang bodi sepeda, gawe sepeda. Jadi bodi sing apik dadi elek iso, bodi elek dadi apik iso. Ngono. Weh, ceblok anune cerita ne. Nggo Pak Tukiat hadir masuk ke sini. Nanti ngenteni musiknya band menikah mas, nggih nyambut Pak Tukiat mas, yo. Duh, terima kasih matur sembah nuwun. Selamat malam Pak Tukiat. Selamat malam. Sandale kok dicepot nang ngendi sik? Tak jukune sandale. Wah, masalah. Sing ngendi iki sandale? Wah. Mateng aku. Iki sandale. Ya wis mbok mau sandale sak. Lelek tukang anu sepeda kaya pantes sandale ngono ya. Pantes ae. Nggih. Oke, okay. Ini Pak Tukiat memang orangnya unik. Pak Tukiat itu orangnya unik, seneng guyon, humoris, gitu. Oke, okay. Jadi nama lengkap sih, Pak? Tukiat. Tukiat, Tuki, Tumandang, Kiki, Iki, Yat Ki. Yat. Yat Ki, oh, benak ya. Alah orang tukang ngartek neri riwayat terjun di dunia sepeda. Ini ngomong-ngomong tentang profesi, profesi ini memang reparasi sepeda ya Pak? Asli profesi sepeda, operasi sepeda ya, reparasi ini mulai ini ya tahun reparasi sepeda, reparasi sepeda tahun pinten mulai? Tahun 84 lah, buat 85 buat 84 84 ya. Dadi umpama wong Tumandang gawe ngoten cara anune wis pengalaman nggih Pak. Pengalaman pol Mas. Oh. Ora sing kaya pol ning kene wis apa wae. Nggih. Wae pengalaman pol wae. Nggih. Terus pripun? Dadi sepeda sing ning omah amoh. Lah iya ta. Nggih. Wonge moro tok ning nggonku ngono. Apane karek ngono tok. Oh. Gaworene pokoke siap. Berarti sampean yo jual beli sepeda bareng yo. Iya, Mas. Oh, jual beli. Mas anu kadung tak tuku. Tak gelemi apa aku tuku sepeda ngene sampean kompone kok jugo. Nah. Malah ndak ketut. Ndak tahu. Ndak tahu nggih ngoten-ngoten niku. Nyambut gawe niku sing penting jujur. Nggih. Para warga, para masyarakat, para penggemar yang berbahagia. Lek kula niki mboten omong kosong atau ora mek gegojekan,
memang Pak Tukiat niki reparasi sepeda tenan. Suatu contoh, suatu bukti, mari kita lihat bersama kesehariannya Pak Tukiat. Halo guys, ini saya sudah nyampe di rumahnya Pak Tukiat. Kita lihat kesehariannya. Oke, okay, let's go. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wah, tos. Ya. Ini pun Pak kabar ya Pak? Kabarnya ini sehat, walafiat. Amin. Kesehariannya ngenten-ngenten nih Pak? Oke. Dadani sepeda ngeten iki Mas. Iya. Wonten digati menawa? Nggih, yo ningali-ningali sepeda sing. Saya perlukan ini sepeda latihan Mas. Rapi sepi. Betul sepi. Anu, pekene. Karo pesepeda nih. Mboten kate sing dereng iki kok wonten pandemi iki kok. Nggih. Sakbare ini, pokoknya saat pandemi ini, yo. Ini melorot, melorot, ya. Melorot. Perekonomian. Terus, ngarani bodoh suwep ini ku, yo golek penglarisan, kan ngono. Oh, ya, nah, golek penglarisan nih, lu ngeten nih. Yeah. Lek rezeki ini kan. Gusti Allah. Nah, koyo percaya. Oke, percaya lek diarah sing maringi rezeki. Nah, niku lek kula padhet penglarisan mengke kula ni rumoso kleru, mbok sampai dicantolne upama teng gawang niku sampai gawange mentelung nggih to. Kan biasane kan dipadhetne budhel ngoten nika dicantolne. Mentelung niku lek awake dhewe mboten tandang yo ndak oleh pangan. Iya bener. Biasane ngoten ku mau golek penglarisan pangan nyambut gawe. Ya pangan nyambut gawe. Nggih. Lah nek ora pilih. Alah. Sak anune sak trimone ngene. Sak dum-dume. Sak lakune. Ya nrimo ing pandum pokoke. Nrimo ning pandum. Nrimo ning pandum. Ini guys. Kita lihat-lihat bisa. Ah ya. Yang ada jelas. Ini yang sudah dioperasikan diperadali, kadang-kadang diambil yang baik-baik, yang bagus-bagus dijadikan lagi. Untuk sing rusak iso dadi apik, sing apik yo iso rusak. Rusak. Dikongkon rusak. Iya, bener-bener. Ini bengkel. Pak Yat. Bon, ini juga aku lebih mengalir sepeda bondok-bondok itu ternyata bondok-bondok ternyata masih kurang ya? Iya sepeda rusak ini juga eneng, setengah jadi eneng nah. Jadi paling istadol pantun jual-beli semoga-moga laris iya, amin pantun kanya iya, amin aku terus pun pamit iya, iya kita lepatin yang ngaputin iya, kapan-kapan panggungannya iya tos. Yeah. Ya, matur suwun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lah, menika kula wau itu tadi kesehariane Pak Tukiat. Kaya koboi lek nang omah mesti gawe kopoh gedhe. Rumah sane pantes disawang kaya anu apa jenenge? Anu gedang apa jenenge jenenge? Ontong. Karo sepatu anu, sepatu tentara. Sepatu lah, gitu. Sepatu tentara. Temen, nggih. Para bapak ibu hadirin semuanya penggemar Obamas, ini Pak Tukiat, dan untuk kali yang kedua bintang tamu kita siapa? Seorang seniman. Dan nanti bincang-bincang sama dia. Siapa dia? Pak Sigit Sogo. Monggo. Monggo Mas. We'll be right back.
Wah. Rumah. Rumah saku. Wong jenenge obrolan bareng masyarakat. Tapi sing ditekani masyarakat kok pas koyok ngene kan. Ya ndak apa-apa, ndak apa-apa. Yang penting kita semua merasakan. Nah. Miki mana? Miki. Sik nge Miki ke apa sikit? Wah, Jan Sugeng Dalu Pak Sikit. Sugeng Dalu Pak Eko. Nggih. Asma lengkap jare sinten gitu, to Pak? Jeneng sing asli iki mosok Sikit Soga. Niki jane nggih duka ngloriyen kalih mbok kula niki jenenge abang barang nggih. Pokoke ora oleh muni jeneng lawas apa jeneng anyar to. Mboten, mboten niku lek Banyol niku. Banyol niku Banyol. Nami kula niku lek lengkapipun niku Sigit Pujianto. Wah. Saya nomboten. Rata-rata lek jeneng Sigit wong-wongane mesti ngene. Iya. Mas Sigit Pujianto. Profesi sebagai seorang seniman. Ya teng mriki ngobrol mawon tentang seni, Mas. Nggih. Ya sing genah kesehariane pripun sak niki? Hari-hari niki acarane nopo? Niki acarane nggih sak niki sadean, Pak. Sadean nopo? Nggih sadean sembarang barang. Yo contoh yo kudu enak no. Sewek pun gue sate. Beskap gangsa pun gue sate tempat ceng. Lek blangkone jamur Mas. Jamur buat tempat ceng. Nggih. Memang menghadapi pandemi atau menghadapi musim apa nih kucingnya virus corona pegebluk musim pegebluk. Awak deh selalu kudu prihatin Mas. Nggih pol nih Pak pun biludes nih pokoknya. Dampaknya memang koyok ngene. Dadi liyane ndonga kane pasrah mboten enten. Nggih. Lho, ning jenengan setidak-tidaknya ya punya gambaran cita-cita aja mek meneng harapan mumun dari desa munggah ning Pak Presiden harapan ning ngene seorang seniman ngoten lho. Nggih, lek harapanipun sedantu seniman niku jane sedaya sami. Lho, dadi sedengne nggih. Nggih, mengharapkan niku istilahipun perizinan masalah pentas itu ndang di dile ngoten. Kok didilne wong nyatane ku sak dadi aturan kok aja nganti didile dhisik. Mergo mengko lek wong berdesak-desakan. Lah terus lek mboten ndang didile terus kados seniman kan mam kalih napa to Pak? Lho, kan mam kalih napa ya mam kalih cangkem mosok. Lek mangan ya katik tutuk to. Yang jelas sing dadi kemarene seniman-seniwati iki nyapo pasar harus dibuka. Nggih, pasar buka. Buka tempat rekreasi wisata dibuka. Mall wis buka. Terus garek. Sakjane iki loro sing kelihatannya itu anu, overdo Mary. Pertama tentang pendidikan tatap muka sing urung oleh. Yang kedua pementasan belum diperbolehkan. Kan masalah pendidikan anak-anak tatap muka langsung karo guru kan dereng angsal nggih. Nggih. Mula harapane mugi-mugi setelah disuntik vaksin undang segera oleh neh pentas. Yo, kowe. Aku lek sampean seorang seniman pengen dijal sampean mbok nembang pisan. Wah, dijal pamane nembang opo? Napa nggih? Isin napa mboten kula? Ora, karo ngadeg enggak apa-apa ya Pak Yat nggih. Jenengan peksa kesane mboten izin. Iki sak peksa. Iki sama tembak. Apa duet karo iki, Pak Triat iki? Kula duet. Mboten saged. Enggak jajal titik apa. Jajal titik nembang apa? Jenengan nembang napa? Jajal. Las. Saestu, Pak. Salah blok seni ini mboten. Ngaten nggih. Nek baut blok anu apa lagi? Apal-apal kuwi. Becake tak nyang 250 kene. Tenan sa. Nggih. Jajal, Pak. Ayo Mas, anu Pak Sigit. Jajal. Nembang. Ngadeg nggih sak niki. Ngadeg. Apalah kula napa nggih? Nizar, sak ungkapan ora apa-apa. Tintingane barang Mas Sobi Mas. Barang. Barang embokmu. Aku karo tak istirahat. Iya.
Kekarane wong akrami. Wah, ribet Pak. Banjur yo sak urang seniman, suarane yo mesti apik. Piye lho Mas Sigit Wicaksono. Sogok tangane. Oh iya Sigit kok sogok. Tutup bondo tutup rupa. Aku ngene iki anu Mas. Ribet-ribet. Kudu nangis. Kelingan lek ning pas pentas ana awake dhewe kudu guyon terus. Kene iki mek klontang tak. Nek kula niku sing malah kelingan lek sok kancane ngadahi jajan. Jajan niku sing digawakne ya sapa? Aduh, ya. Hamong ngati pawi tane dija sampean terus di titik Pak Tunya belum luput pisan ngono tok ya luput luput pisan nggih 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 boten napa-napa nggih pun sami-sami. Ya titik ya cuman rawat iso luput pisan kena isan terus yen gampang luwe terus gampang wes ora wis lugune apir becake pun payu becake niku pun Mas nggih yen angel ka tan kena ti numbas harta nembang langgam saungkapan mawon jadi ndak usah dipindah nih. Saungkapan mawon anu kanca-kanca dadi ndak usah di kedua. Engko kula cakepane Pak sing mboten lali. Apa mamane? Napa nggih? Rin. Saking dangune mboten tanggapan setunggal tahun langkung. Nggih pun. Nggih. Wis matur suwun. Nggih, menapa? Jande bintang tamu loro sing genah. Pangkas sing genah. Lek ngaten iki anu Pak Bayat. Sepeda mengalami penurunan apa peningkatan harga? Penurunan harga terus pembeline. Wah, nek pembeline saniki rada sepi Mas. Sepi. Sepeda kuno napa sepeda anyar napa modifikasi? Sepeda sing anu napa niku? Pokoke lek sing sae niku sae pindah niku panggah habis regane. Umpamane sepeda Klember nih kok. Sepeda Hember. Hember kok. Hember. Ralik. Pokoknya barangnya sing. Iya. Saya. Hember ge. Iya. Kale relik. Di saya Hember. Wow. Hember itu di bawah. Di bawah. Di bawah. Di atas relik. Di bawah gasele. Di bawah gasele. Wah. Orang ana sing lucu kok guyu teh. Nggih. Nggih Pak, matur sembah nuwun niku wau wis teko. Kene guyon-guyon muga-muga sepeda ya saya laris. Daleme asline omahe. Asline Boyolangu. Dicethekne mriki Pak. Asline Boyolangu. Boyolangu. Terus perbatasan belok kiri. Sik tong
niki sing delok wong sak dunia lho Pak. Nah. Boyolango ngendi ora ngerus anu? Boyolango Pasar Ngetan, Mas. Pasar Ngetan. Kecamatan Boyolango. Desa Boyolango. Desa Boyolango. Kecamatan Boyolango. Kecamatan Boyolango. Kabupaten Tulungagung, Jawa Timur. Jawa Timur. Iya iya iya, matur sembah nuwun. Lek Pak Soko asline mbok ngono ana wong butuhne piro swara apa anu ngono. Yeah. Nek kula niku kawet lahir kalih mbok kula niku kan mangke teng Desa Panggungrejo, Panggungrejo, Kecamatan Kauman, Kadipaten Tulungagung. Oh nggih, wah wah. Janur, sampean dadi kakak beradik nopo wae. Ada temune. Nggih. Brengos dadi. Nggih. Otak Mas. Nggih, matur sembah nuwun Pak Yat. Mudah-mudahan sukses selalu. Sing penting sehat Pak, orane alangan nopo-nopo. Amin. Mas Sigit ngoten. Terima kasih. Nggo, niki kita akhiri pertemuan kita dengan waktu yang begitu singkat tapi sudah cukup mengena. Mudah-mudahan ini bisa menjadi hiburan bagi warga masyarakat dan juga motivasi untuk semua warga masyarakat. Langsung saja tembangi sing kepenak saking penyanyi berdua atau pesinden ya Mbak Iin sama Iwang. Langgam luntur. Langgam luntur. Monggo. Langsung mawon. Sik, untuk kesekian kalinya pertemuan kita, mudah-mudahan kita tetap diberi keselamatan, kesehatan, tidak ada halangan apapun. Akhirul kalam, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.